nek atas nama bangsa Indonesia. Iki lho Indonesia, berani, jiwa kasatria, jiwa pemberani, tapi kudu wani krana bener, kudu ngerti bener lan luput. Pathokane manusa kudu ngerti bener lan luput, kudu iso mbedakno. Nek urung ngerti bener, urung ngerti luput, ya aja milih, mau ndak kleru. Nah, nek pengen ngerti tentang sangkan paran dumadi, ya melu sinau apa sing diyakini. Ah, endi? Kula mboten ngongkon, mboten njaluk, ayo kowe awor aku, mboten. Kewadah kejawen-kejawen niku kathah, monggo pundi ingkang cocok, ingkang jenengan pilih. Padha mawon. Mulane wong Jawa niku tentrem, Mas. Nggih, nggih. Mergo senajan akeh kepercayaan sampai atusan, gak ono wong kepercayaan ku rebut bener. Gak ono. Soale wis dunung dewi-dewi. Liwat dalane tata carane dewi-dewi. Mergo apa? Senajan bener ki mung siji, dalane akeh. Mergo piye? Manungsa niku karaktere ora padha. Ya kiambak-kiambak. Nah, karaktere ora padha, posisine ya ora padha, profesine ora padha. Carane goleki Gusti Allah iku duwe cara dewi-dewi. Nggih, nggih. Mulane kawit biyen wong Jawa iku rukun tentrem. Ning Jawa ning Indonesia esrek iki wis klebon ka wong kon jaba iki. Oh iya, Mas. Nah, klebon wong kon jaba sing sipate mbujati. Ora sipate pro, tapi kontra. Nek sifat pro upamane Cina mlebu nang Indonesia nek Jawa. Sing dirembuk masalah penggawean. Piye tata carane perdagangan, ekonomi. Inggris, Jerman mlebu Indonesia, piye tata carane teknologi. Wong Eropa, Jepang. Nah, penjajah iku cirine, Nggih. nek sampe mbodhokno wong pribumi, iku penjajah. Aja sampe wong Indonesia ki pinter. Aja sampe wong Jawa iku pinter. Aja meneh pinter, nek iso digawe wong Jawa aja sampe rukun. Mergo nek wong Jawa rukun kuat negara. Makanya hati-hati, adik-adikku kabeh, generasi muda, monggo, nek pengen sinau, monggo. Tapi yo, ana wates-watese, bab niku wates-watese dos pundi, mungkin nek dugi teng paguyubane napa saged dikandhalaken. Bab niki mboten saged diomongno umum. Nggih, mboten kados wong rapat biasa, beda. Nggih. Nggih, nggih. Dadi urusan gaib, urusan ketuhanan niku wonten atese, tatarane kudu usia pira. Nek cek cilik wayahe belajar, Nggih. ben pinter. Belajar ya kawit cilik diduduhno, eling-eling kowe iki wong Jawa. Nggih. Tata cara Jawa ki ngene, aja dilangi. Wong Jawa tata carane dilangi dikon melok nganggo wae wong Arab. Nah, saiki sing ngajak-ajak malah wong tuane dhewe. Anake dijak, putune dijak. Lho. Sing wae dhewe kok ora diopeni, ora dingerteni iki piye? Lah nek wis ora gelem dadi wong Jawa ya ngalih to kok tanah Jawa. Ya ben gak esrek ngono lho, gak esrek. Dadi nek wis ora seneng dadi wong Jawa, metu ke tanah Jawa. Lah penak to. Ora ganggu liyan. Ya daripada ngrusak Nggih. Nek ora seneng dadi keluarga kene, metu. Lho. Ngono contone. Dadi wong ijek seneng dadi keluarga Indonesia esrek, gawe esrek, ora malah gawe tentrem iki piye? Bangsa sing piye iku?
Menika kan enten nggih. Yang sebagian niki percaya Ratu Kidul niku kalih Satria Piningit niku enten sing mboten. Lah sebenarnya Ratu Kidul kalih Satria Piningit niku wonten napa mboten Bapak? Nek manungsa iso ngarani mesti ana. Nek ora ana manungsa ora iso ngarani. Apa sing diarani? Nggih. Mulane caraka Jawa Nggih. ana tembung ana caraka, tegese ana caraka ku utusan ana. Sejatine nek ana tembung ana iku ya ana. Tegese manungsa iso ngucap, iso ngarani berarti ana. Nek pengen roh wujude Nggih. pelajari. Iku bab apa, bangsa apa, wantah apa gaib. Nek gaib mbok delok nganggo mripat wantah ya gak iso, Mas. Mulane perlu tataran. Ana, Mas. Satria Piningit ana. Kok diarani Satria Piningit niku piye to? Jenengan krungu kondi? Pireng keng pundi? Apa mok krungu-krungu tembunge wong? Sak janjane Satria Piningit niku napa sinten? Satria niku jiwa. Oh, jiwa. Jiwa kasatria. Satria sejati. Nek Jawa ya iki lho wong Jawa. Nek atas nama bangsa Indonesia, iki lho Indonesia. Berani nyoh dodo, endi dodo. Ya, nggih. Jiwa kasatria, jiwa pemberani, tapi kudu wani krana bener. Kudu ngerti bener lan luput. Pathokane manusa kudu ngerti bener lan luput, kudu iso mbedakno. Nek urung ngerti bener, urung ngerti luput, ya aja milih. Mun ndak kleru. Satria itu jiwa. Nah kok darane Piningit? Iya, jiwane wong Jawa, jiwane wong Indonesia iku dipendem, diweden-wedeni. Nggih. Kowe aja sinau ngono, ndak melarat. Mboten pancena akhirnya generasine gak gelem sinau. Iku asutan penjajah. Jung, kowe aja tek melok sinau ngono. Iku melarati. Lho. Akhirnya generasi ora gelem melok belajar wedi melarat. Mergo nek belajar generasi mau ndak ngerti, kok nek ngerti penjajah gak iso mlebu. Nggih. Nah, awas saiki. Wong usape apik urung mesti sak menjero. Mateng. Iki takono apa sing ngerti bidange kuwi. Aja takon sing ora bidange. Saiki bidang ketuhanan mbok takokno wong proyek ya gak kejawab, Mas. Wong ku teknologi. Nah, terus menika tiyang Jawi punya gadah nabi napa mboten kados sama napa sami mawon ngoten Bapak? Jawa iku gak ana nabi, Mas. Oh, Jawa ndak. Ora. Sing ana wong Jawa iku guru. Dadi dudu nabi. Saiki wis ora ana nabi, wis lewat, wis ora ana nabi meneh, wis ora zaman nabi. Guru sing ana. Nah nek pengen sing ngerti ya nggih. Sinau nggo ben ngerti dhewe. Dadine ora jari-jari. Aja wedi diweden-wedeni wong liya. Kowe nek lah gelem melok cara Arab ndek seret ning neraka. Mosok Gusti Allah kok jahate ngono. Apa Gusti Allah nek gak Arab gak roh, gak ngerti. Nah, iku wong Jawa sing wis kena virus Arab. Wis kena virus penjajah.
Dadi atine wis ora resik, wis ora utuh. Nggih. Nggih. Ya wis maklum lah. Wong lemah ki ya ngono iku, wong bodho iku lemah. Nggih. Mulane aja dadi wong bodho ben ora lemah. Ku wong bodho ki dikandani sithik ngandel, Nggih. diwedhokno sithik wedi. Iku cirine wong bodho. Mau wis tak kandhake. Mosok wong wis tuwa-tuwa kok isih bodho. Sing disinaoni apa? Mosok bodhone mbok tuwane kok balapan lah. Supaya ora dadi wong bodho, Nggih. sinau to ben ngerti. Nek wis ngerti, belajar. Tegese praktek. Ngerti tok ora gelem belajar, Nggih. ora gelem praktek ya ora bisa. Mok ngerti tok. Nggih. Nggih. Nek wis ngerti, nek pengen iso ya belajar. Ngerti sepeda, ngerti, tapi ora gelem belajar sepeda, gak iso numpak sepeda. Nggih. Nggih. Nah, menika Bapak kan manungsa kan enten lahiran kados weton dinten Nggih, sambami nggih, Rabu niki lah. Watak sifate manungsa napa bis saged ditingali saking kelahiran wetone Bapak? Saged tapi mboten 100% Mas. Nggih, nggih. Dadi kula mboten perlu buka Nggih, nggih. kabeh wong kuwi urung lair wis ana dina. Manusa saiki Mas. Nggih. Dadi mulai wis atusan tahun dina iku bener, pitu iku bener. Mergo ana sejarahe dina kok akeh pitu iku bener. Nggih. Lah nek wong Jawa hitungane ora mung ngitung kanggo dina tok. Duwe pasaran. Nah, pasaran kuwi akeh 5. Kuwi dipitung nek biyen saiki nek diarani paing pon wage kliwon legi. Lah, kek biyen ora ngono. Jenenge ora kuwi. Oh, benten malih nggih. Beda. Iki nek pengen nyinaoni kuwi jero meneh. Sangka pasaran kuwi biyen diarani ana petaan, Nggih. jenean, abritan, rupa Mas Warno. Rupa kaya iku. Dadine petaan, abritan, cemengan, jenean, terus kasih. Kliwon, manca warna tegese. Nggih. Nah, terus menika Bapak. Kan kita kan mboten semerap nggih dereng mboten saged Nggih. ningali sanget nggih. Nggih. Nah, siksa kubur niku wonten napa mboten, Bapak? Siksa kubur Nggih. wonten. Wonten nggih. Siksa kubur wonten. Nggih. Lah sing diarani siksa kubur niku napa? Sing disiksa sinten? Sing nyiksa sinten? Nggih. Sakniki akeh wong ngomong. Kowe besok nek gak gelem ngene ning alam kubur disiksa. Cobi sing nyiksa sinten? Cobi nek enten tiyang ngomong ngoten niku takoki, sing nyiksa sinten? Alam kubur niku maknane dos pundi? Kok enten siksa kubur? Berarti nek ana disiksa, berarti ana sing diuja. Nggih ta? Nggih, Mosok kabeh disiksa. Nggih. Nah, sing nyiksa sapa? Takokno dhisik. Nggih. Nek perlu monggo kan omong-omongan kalih kula. Ayo do omong-omongan. Dunung-dunungan lah. Aja rebut bener, nek rebut bener gak ono enteke. Nek pengen dunung, ayo dunung-dunungan. Mergo apa wong wis ngugemi benere dhewe-dhewe. Contone ngene, Mas. Nggih. Awak dhewe ape nok Tuban. Nggih. Ya nek wis ning Tuban padha ning Tuban wis seru sampeyan nok alun-alun wae. Nggih. Tapi wong posisine ora padha. Eker. Wong sing teko Bancar Nggih. ning Tuban ki liwat Tambak Boyo. Lah, Nggih. lah nek wong Palang dikandani Tuban liwat Tambak Boyo gak ya ora ngandel. Mergo Palang ki tani Tuban. Nggih. Contone iku Mas.
Ya. Ngoten nggih nggih. Nek sing kok arah Babat, Nggih. wong Tuban ki mesti ya liwat Widang. Sing kok Bancar ya Bantah. Lah kan ngono, Mas. Nggih. Sing kok Wetan ya kok Palang ya Bantah. Wong Tuban kok liwat Widang. Lah, mergo apa? Wonge iku ora ngerti posisine dhewe. Ya, Mulane kudu ngerti aku ki sapa. Aku ki nang ngendi lan aku kudu piye. Nggih ta? Nggih nggih. Nah, enak nek ngeten jelas. Dadi ini aja rebut pinter, orang arepe dunung. Wong rebutan benerno wae dhewe-dhewe. Nah, sing iso buka bukune ya wonge dhewe-dhewe. Jajal nang dunungno. Kowe mau ning Tuban liwat endi? Ayo ten nggih, nggih, monggo. Menika nek kaca kiamat damel menurutipun ajaran tiyang Jawi niku kados pripun? Kiamat niku tembung apa? Istilahnya kiamat iki Nggih, sing istilah kiamat, tembung kiamat niku tembung napa? Basa napa? istilahnya kados risake donya kados ngeten. Kerusakan to. Nggih. Kan enten sakmenika teng ajaran sampeyan teng ajaran Islam kan seperti kados ngeten kok saat kiamat ngeten-ngeten. Nah, menurut ajaran Jawa nipun orang Jawa. Mulane ngeten lho Mas, nggih. Akeh wong iso ngarani kiamat, kiamat. Sakbenere kiamat iku apa? Ana sing otak-atik atuk diarani kiamat kita akan mati. Oh lah otak-atik atuk iki ya. Kabeh ya ape mati. Kiamat iku apa? Jlentreh piye tegese piye? Apa kiamat iku kematian? Nggih. Apa kiamat iku dimaknakno kerusakan? Nggih. Apa kiamat iku ditegesno apa? Nah, niki. Dadi nek takok jelas, engko sing jawab ben jelas. Saiki sing takok kiamat. Lah kiamat ki apa? Tembung apa? Maksude piye? Nah, nek sing ditakokno, sing takok kowe ora jelas terus nek Yang jawab mangsuli iki piye bingung sing nggih. diwangsuli. Nah, mbok menawa ngene Mas, mbok menawa. Besok ana wong omong, besok nek wis dina kiamat. Dina kiamat ki tengerane piye? Apa langit ki amblek dadi sitok? Jagat ki buyar? Nggih. Apa piye nek bayangno? Mulane iki wong Jawa aja sampai bodoh. Ben ora dibodoni. Ayo. Wong Jawa aja sampai bodoh. Nggih. Sing jelas kiamat itu ya dalam kematian, tinggal dunia. Nah, tinggal dunia kok apa urung kiamat? Urung kiamat nek isih ning donya. Nek wis tinggal dunia wis kiamat, wis mati. Nah, di dalam kiamat sakjroning kematian ana proses dhewe. Kabeh manusia bakal ngalami mati sing diarani tinggal donya. Nah, nek ngrebuk iku jero Mas akeh. Nek bocah ijik nom-nom urung gaduk. Lah iku ya anut pelajarane dhewe. Ngoten. Nah, umpamane contone ngene. Nek sangka ajaran A, Nggih. kiamat iku apa kepiye? Nah, engko sing ya diterangno dhewe sing belajar A. Sing sinau B ya ngono. Nggih. Penemune wong B piye? Kiamat iki apa piye? Aja niru-niru. Ana Mas, kiamat ya ana. Nggih. Mulane aku mau wis ngucap, Nggih. apa manungsa sing iso ngarani? Berarti kan ana jenenge, nek ana jenenge mesti ana wujude. Ana kiamat ana wujude apa piye lah. Lah sing takok iki ya kira-kira wis mau krungu-krungu apa.
Ah, kan ngoten nggih. Nggih, nggih. Nek ora ana manusa gak iso ngarani. Mulane kiamat iku basa apa to? Apa basa Jawa? Apa basa Arab? Apa basa Inggris? Apa basa Cina? Ah, apa kiamat iku? Dadi nek ana ngomong sak bener takoni Mas. Nggih. Nek on critakno bab kiamat. Kiamat iku apa? Piye?